Rahayu, rahayu, ing sami pinanggih. Rubida kalis ing sambi kala. Rinengga saguing kahurmatan ingkang upami. Para rawuh kakung swamana putri ingkang mriki saking paguyuban Sandiwara Ketoprak Cilik SD Ngeneng Mulya 02 ngaturaken sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng pinarak saha sugeng sumamudayanipun. Ngaturi pirsa dumateng para pamirsa sedaya. Bilih keluarga ageng Ketoprak Cilik SD Ngeneng Mulya 02 ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Mahmudi SPD. Bilih dalu menika cundhuk kalian pamundhutanipun Dewan Panitia saha panjenenganipun pasurjanipun Dewan Dalang Ketoprak Cilik SD Ngeneng Mulya 02 badhe beber cariyos bawang putih, bawang merah. Kula ambali sepisan malih cariyos ing dalu menika nggih menika bawang putih, bawang merah. Saderengipun panjenengan amirsani cariyos dalu menika perlu kita ngaturake para paraga utawa seniman seniwati ingkang badhe ngayang-ayahi jejiban dalu menika. Dewan Sutradara kapitayaken dening Ibu Iva Farida Ekawati. Asisten sutradara kapitayaken dening Ibu Wiwi Dwi Rahayu. Dekorasi kapitayaken dening Adi Tokito. Tata rias kapitayaken dening Ibu Indang Indarti. Sound system dalu menika katindakaken dening Bapak Romanti. Dening musik campursari dalus menika dipunahi dening Mas Nurholis. Jejer samping sepindah wonten Kerajaan Sumedang. Prabu Sindupraja dalu menika dipun ayahi dening Kang Mas Doni. Pate Wiraguna dalu menika katindakaken dening Bapak Patih Donoraja Bapak Monying. Tumenggung Wirasalam dalu menika katindakaken dening Waizam Chandra Purnia. Retnoningsih dalu menika kapitayaken dening Dimas Arika Bunga Aulia. Dene Retno Wulang dalu menika katindakaken dening Nimas Mutiara Viantika. Retno Ningrum katindakaken dening Ananda Mia Nur Evita. Prajurit dalu menika kapadosaken dening seniman-seniman saking SD 02 Ngeneng Mulya. Jejer kaping kalih wonten ing Kadan Kediri. Prabu Jayanegara katindakaken dening Bapak Bagija. Dening Pangeran Wijaya katindakaken dening Bapak Kundono. Putri Arumsari dalu menika katindakaken dening Nimas Salwa.
Putri Arum Sekar katindakan dening Nimas Devara. Patih Ronggo Wijoyo katindakan dening Angga Yudhistira alumni SD Negeri Geneng Mulya 02. Tumenggung Jaya Kusumo dalu menika katindakan dening Pulung Wicaksono. Pramesti katindakan dening Ibu Wiwi Dwi Rahayu. Ulansari katindakan dening Nesya Aulia. Jejer kaping ketiga wonten ing Karang Padesan. Mbok Rondo dipun ayahi dening Ibu Endang Indarti. Bawang merah katindakan dening Amelia. Paman Guyang Jaran katindakan dening Bapak Presman. Jejer kaping terakhir wonten ing Guwa Cundumane. Buta Ireng katindakan dening Bapak Jo Lembung. Dening nini-nini katindakan dening Ibu Talita Soho Animas Mona. Makaten kawula rancang cariyos sumangga kula aturi mirsaken dumateng Satiri Wanci niku. Apa yen sliramu tresno marang aku? Mbah mateni. Nggih, Kang Mas. Arum Sari, Nggih. aku tresno marang sliramu. Nggih, kula nggih tresno kalih sampeyan. Apa sampean tresno marang kelawan aku? Nggih, Kang Mas. Ngambara ing awang-awang angelamu bebasan tanpa dopi. Apa sing meka mendung oi dari dakan lantara ngambara ngunggahi guna urung bisa
Sari. Arom Sari. Arom Sari. Kula aturi emot Kang Mas. Loh, Menika Arom Sari boten wonten ingkang wonten kula kagem panjenengan Kang Mas. Tapi tanyingkur penonton. Menika Arom Sari mboten wonten. Engkang wonten Kang Kadang. Kula ngertos menawi panjenengan nembe kasmaran salah sawijining wanita. Kakang Pate. Aku tresno karo marang Arom Sari. Injih Kakang Pate. Putri Sekar kedaton wonten ing Kediri. Menika sampun pas lan trep awet panjenengan salah sawijining adipati menawi Anggarwa putra Nalendra. Menika sampun pas. Lajeng kersanipun kados pundi Kanjeng? Yen ngono. Kados kraton saking Kediri Pate. Kersanipun badhe nglamar wonten Kediri. Lajeng benjang menapa anggen kawula bidal wonten ing Kediri Kanjeng? Nggih, semono nderekaken kula terke pajeng nglamar ing Ratu Putri Arom Sari. Monggo kula dherekaken. Yer bocah satelune katren ana ing Semedang. Nggih. Aku bakal dherekake Kanjeng Adipati. Monggo Kanjeng. Kula Kang Mas. Sawangan lentange kok. Mendung e. Ora ono. Ya wes. Aku arep ngomong karo sampean, Cahayu. Aku tresno marang seliramu, Cahayu. Kula inggih tresna kalih panjenengan Kang Mas. Tenan, Cahayu. Inggih Kang Mas. Waduh. Mula, ayo dibuktekna. Buktekna wae.
kau menanti. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang, aku segera kembali. Betapa hati rindu pada dirimu, duhai kekasihku. Segeralah kembali pada diriku, duhai kekasihku. Diajeng Wulandari, diajeng Cahayu. Kok diajeng Wulandari iki piye? Iki Rama iki. Diajeng Wulandari, Sik to ki mau bar ngliwati. diajeng Apa to, Nger? Cahayu. Iki Rama. Sawangen to? Diajeng. Sik. Sawangen. Rama iki, Diajeng putraku Wulandari. cah bagus. Diajeng Ki Wulandari. mau bar kenang apa to, Nger? Aduh, Iki ramamu jare, diajeng. Ya wis. Aduh Romo, ngapunten Romo. Ger cah bagus. Injih Romo, kula mboten ngertos menapa nek Ya ora dadi jenengan pangapa. Cah nom kuwi yen nembe wae kapiluyu karo bocah wadon pancen kaya ngono. leres Romo. Kula Jane nembe kowe kuwi katresnan. seneng karo bocah wadon ngendi to? Injih Romo, asmanipun Wulandari Romo. Wulandari. Injih. Wulandari bocah saka ngendi kuwi, Sak menika larenipun Patih Romo. Putrane Patih dhewe. Nggih. Coba Patih timbalana kene. Wane Patih, kaporo ngaso. Tulung lamarake Romo. Sumendha sawetara ya, Nger. Wakne Patih sajake ngus-ngusan tak timbali. Wakne Patih, Dawuh sinuwun. kaget sira tak timbali marak ana ing kene, Nggih sinuwun. Wonten wigati menapa sinuwun? Iki ngene sing gedhe pangapuramu ya, Wakne Nggih, Patih. sinuwun. Aja kaget. Aku bakal takon marang sliramu. Nggih sinuwun. Apa bener kowe kuwi kagungan putra wadon? Nggih leres. Wah, Nek menawa bener Romo, Putra bener wadon. menawa Romo. Nanging sik Firasatku bener Romo. bener duwe anak wadon kari jengene. Jenenge Purbasari Romo. Hus. Tenane. Purbasari Wulandari. Arah Wulandari. Pakne Patih, Nggih dawuh aku sinuwun. kepengin ngerti anakmu wadon jengene sapa? Naminipun Wulandari. Wulandari. Bener Romo, bener. Leres. Cocok. Tapi Kowe seneng wajahe- tenan. Nggih, tapi wajah pripun Beneran, Romo? Pakne Patih. Aku kepengin besanan karo kowe. Loh jenengan pengen besan kali kula. Nggih. Yen anakmu wadon Arumsari, sowan kene aku pengen ngerti. Nggih dawuh sinuwun. Wulandari. Rene nduk. Sik. Janom calanang saiki angger bocah wadon ayu. Dadah. Ditakoni luwih dhisik to. Sakmenika Sayang. Wulandari. Kuwi putramu to? Nggih sakmenika Apa Wulandari. aku entuk kepengin takon karo yogamu? Monggo sinuwun. Wulandari. Genduk bocah ayu, denok-denok. Wulandari. Kowe bener putrane Wakne Patih. Nggih. Jenengmu sapa genduk bocah ayu? Wulandari. Wulandari, bener. Persis
Iya, iya, iya. 100% persis. Ya. Ki ngene, Pak Nepate. Nggih pripun sinuwun? Aku kepengin duwe besan kowe. Apa kowe ya gelem? Apa ya entuk anakmu bakal tak daopke karo anakku? Nggih kula remen sanget saged besanan kalian sinuwun. Tenane. Nggih. Coba ditakonono Nanging ya. kula Kang. badhe nangleti putra kula rumiyin. Iya, mengko dek ora gelem. Nggih, Yen sinuwun. gelem tiwas kebeneran. Nggih. Iya, tak Nduk. ranti Gusti. Nduk Wulandari, Inggih Rama. apa awakmu seneng karo putrane Sinuwun Prabu ana ing Kediri? Mboten Rama, kula tasih alit. Belum! Belum! Kel! Gus! Piye kok malah? Enggal kene marak. Ya ora dadi boyo pangopo. Pak Nepatih kabeh para prajurit senopati sing hanung-hanung kabeh marak sowan. Lho, keri iki mau mbala apa to nduk kowe? Ora dadi ngopo nggih? Tak baleni maneh ya ben cetha. Ayo ora apa-apa ngomong. Wak Nepatih, Dawuh apa Sinuwun. wis rampung to pegaweanmu kanthi kowe marak sowan nang Pendopo Agung kene nggih? Kunjuk kula katur Sinuwun. Iya, ora dadi boyo pangopo. Sedaya pendamel kula sampun rampung. Menawi mekaten Kraton Kediri niki sampun gemah lipah roh jinawi. Boten kirang setunggal napa-napa Sinuwun. Contone yen kowe ngarani gemah rojinawe, murah pangan, murah sandang, apa wae to Gusti Patih? Sampun boten wonten tiyang ingkang kekirangan. Ora ana sing kekurangan. Inggih Sinuwun. Apa bener ngono to, Ngger putraku? Sak menika leres Rama. Waduh. Putrane Rama dasare disawang bagus, ora bakal kekurangan. Ya ta, akeh wanita sing kapiluyu karo putrane ingsun. Keturunane sinten, Er? Rama. Rama jare. Apa wis rampung to, Ngger, penggaweanmu, Ngger, Sak menika sampun sedaya Rama. Contone Saking ngajeng keraton ngantos inggil keraton. Keraton ngarep saka Blabar Kawat Nggih. Setinggil kono. Nggih, Kabeh sampun. para penumpang Sak menika tertib sedenten Rama. ana sing jaga ngono ya. Nggih. Olah kridaning peperangan, Nggih. numpak jaran. Nggih. Wis Tapi pinter ngono. Wah. Pripun ya Rama? Kedik-kedik Rama. Siti-siti piye to? Tesih ajrih. Lho Rama iku biyen tau tau dadi senopati ora nate mbalekake tantangane musuh. Menawi nyewa kedel malih. Ah. Niku latihan malih. Kudu sing sregep latihan. Nggih Rama. Saiki lungguh sing kepenak. Gusti Patih, Dawuh Sinuwun. yen tak sawang saka kadohan,
sajak ana manung genter bakal ana tamu menawa. Nggih, menawi mekaten sinuwun. Diranti sawetara. Nggih, sinuwun. Gusti Patih, Dawuh sinuwun. kae sajak ana pawongan kang lagi wae munggah ana setinggil. Coba tarinen sawetara Wakne Patih. Nggih. Kisana Nggih. boten kula tambuh kalian panjenengan. Nanging kula nembe kemawon tepang kalian panjenengan. Panjenengan niki sinten lan saking pundi? Kula saking Sumedang dalem asma Sindu Praja. Lan wonten wigati napa badhe mriki? Kula mriki badhe ngaturake nglamar putri Arum Sari. Nggih, lungguh sawetawis. Ngaturi dawuh Kanjeng. Ya, matur. Menika saking Medang. Saka Medang, Menika saking Sumedang. saka Sumedang. Nggih. Nemu perlu apa Wakne Patih? Sinuwun menika badhe nglamar putranipun panjenengan. Kepengin nebun-nebun enjang jejawah sonten cetane nglamar Oh nggih. karo nggih. putraku ngono apa? Nggih. Ya, matur nuwun. Lungguh dikepenak niki dhisik. Sedulur Bupati saka Sumedang. Apa bener manut ature Gusti Patih kang slira kepengin ebon-ebon enjang jejawah sonten? Tegese ngelamar karo putraning sun ngono apa? Nggih. Kula niki badhe nglamar putri Arum Sari. Ya. Sing gedhe pangapuramu. Aku wong tuwa sak derma momong. Purba. Ana Rama ya wong tuwa wasesa marang yogaku. Mula lungguh dikepenake dhisik. Anakku bakal tak takonane dhisik. Nger putraning Sun Arum Sari Nggih Rama. saka Sumedang pangkate bupati kepengin ngelamar karo kowe Genduk. Kowe piye Genduk? Sampun kepareng Rama. Kepareng piye? Welo. Sedulur Bupati saka Sumedang. Nggih. Sewu duka nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika ngrumiyini kanthi dasar cetha bilih yoga kula mboten remen kalian panjenengan. Lajeng panjenengan kula aturi sabar, kula aturi sareh, kersa katrem utawi ngipeng wonten ing Kediri mangke kula ingkang tanggel jawab panjenengan. Kurang ajar. Lamaranku niki ditampik. Lho, mboten tebis kula menika nampik. Kula aturi sareh, kula aturi sabar. Tempo sedasa taun kersanipun yoga kula menika kersanipun mangertosi ngoten. Menika tasih timun. Mok. Dipun lajengaken. Nek ngono, Keraton Kediri kita dhewe Karangabang. Lho, Balik negara apa kowe? piye iki? Wah, Ger, Pane Patih. Cengkot tenan.
lamaran kula ingkang ditampi ing Kraton Kediri. Nggih. Monggo di siagake prajurit. Nggih, leres. Nggih. Panjenengan patih saking Kediri. Nggih. Kersanipun nungka ingkang Kanjeng Bati Sumedang badhe menapa Kanjeng? Kanjeng Adipati Sumedang niku wau panglaripun panjenengan sampun ditampik kalih Gusti Pati Nggih, leres. Kediri. Kersanipun Gusti Patih pripun? Panjenengan saged kundur wonten kerajaanipun. Menawi mangaten dipun tolak. Nggih, leres. Boten saged. Boten saged. Tetesen Trudira ingkang pungkasan kula badhe wonten dhateng panjenengan. Monggo dilanjutaken. Ada jaya.
Wong Kediri. Apa wong Sumedang? Yen ngono, nek kowe nganti urip ning papan kene, aku bakal malek kawujudanku. Ayo tak kembari kawujudanmu apa? Oh, kawujudanmu kaya ngene. Sawangan aku iso ngembari kawujudanmu. Aja mok bacutke olehmu ana ing papan Kediri. Apa kawujudanmu? Coba sawangen. Yo. Iya. Woi. Basane opo iki? Yen ngono tak kembarani. Lho kok radang metu ki dong dibocah iki jarepe maleh kok. Ayo. Lo. Kawujudanmu ondel-ondel ora ngalamet ini aku. Tapi Coba. aku merinding. Coba, apa kawujudanmu? Tak sawang saka kene. Yen ngono enteni ing papan kene. Wong Kediri. Apa mong ngene isamu wong Kediri? Apa mong ngene isamu wong Sumedang? Wong Kediri. Nek kowe pancen jaduk iku ya. Iki tanding ana aku Baraspati. Bakal tak kemah. Coba sawangan tak tanding ana wujudmu wong Sumedang. Mari apa Yul. Ya, waduh, mati aku.
Ayo, wani ya. Ya. Wah. Wah, waduh, mati aku, aduh. Menggos ambek kamu kowe lagi wae peperangan bubar maut. Ya sabar samentara ya, diademno napase. Ambekane menggos lagi wae peperangan. Rama kepengin takon kepiye ngger iku mau anggone ngundurno bupati saka Sumedang kowe mau. Wah, sakmenika Rama kalah Rama. Kowe kalah? Nggih Rama. Kalah Rama. Ora bujung iki. Wah. Duh. Sumire. Wah. Ya. Sing sabar. Hati-hati. Sinuwun Prabu ing Kediri. Iya. Sakmenika kawula panjenengan bubar mases. Pati panjenengan sampun kawon. Iya. Ing monggo Bupati ing Sumedang tasih meger-meger. Pripun? Panjenengan badhe bangga kuwi mau Warangka Praja. Kersanipun karo putraning Sun. Pancen kuwi dudu musuhmu. Musuhmu aku. Menawi ngaten panjenengan apa kewani karo aku? Kanjeng Adipati sakmenika Kediri bedah. Mesinipun panjenengan ingkang jumeneng nata wonten ing Kediri. Nek ngono Patih tulung siagakno. Yen aku iki nata ing Kraton Kediri. Kasinggihan kabeh para kawula cilik. Nggih, Kediri bedah. Iki sing dadi Ratu Kediri Kadipati Sumedang. Sampun, sakmenika ngaten. Gandeng panjenengan sampun menang. Tegesipun bedah praja mboyong putri. Seger. Nanging emanipun putrinipun lolos saking kraton. Loh, menawi mekaten panjenengan kula aturi lenggah ingkang sekeca. Kula ingkang badhe mbujung wontenipun putri ing Kediri. Nggih, monggo.
kewajiban kula sampun rampung, Ibu. Piye ngemban? Kewajibanmu apa wis rampung? Sedaya kewajiban kula sampun rampung, Gusti. Wulandari, sakwise romomu tindak peperangan, rasane atine ibu iki ora kepenak banget Wulandari. Ya muga-muga wae ora ana alangan sawiji apa wae ya Wulandari. Amarga iki peperangan gede tenan. Aku ngeniki tansah kuwatir marang ramamu. Monggo Kang Mas. Kang Mas, panjenengan rawuh kok beto Ndara Putri menika? Ngene Diajeng. Iki ngono aku nggawa pawarta sing ora kepenak ing ati. Pawarta menapa menika Kang Mas? Negeri Kediri ki wis bedah Diajeng. Sak menika Kang Mas. Lajeng kados pundi nggih Kang Mas kawula wonten Kediri menika? Prabu Kediri wis sedo ana tangane musuh. Loh, Kang Mas. Mila putrane keloro niki tak gawa ana ing Taman Kaputren. Mong saka iku Diajeng ayo rangkat saka Kediri, minggat saka kene ben ora kena musuh.